Sodhe selikur dina Batobat. Ora mangling kaya sowaning Begawan Durna ning dandang mangore. Oh inggih Pandya Betari, kula ing ngabyan tur ngersa paduka Pandya Betari. Padha ranti-raja sapramtamu Begawan Durna. Tansah pinanganing kawidadan ing sambi kala sowan kula tebih saking Rubeda. Namung kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga pangabekti kula kunjuk Pandya Betari. Oh iya Durna tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Oh inggih kula pun tinggal jimat. Dayanana ing kasantosan, Ora ngono lah kok dadi kahanan ingkang sarwa kaya mengkono. Iki sejatine eneng apa Begawan Durna? Lah kok tatu kaya mengkono pasuryanmu Begawan Kumbayana. Kula nuwun sewu Pandya Betari. Astunipun awrat-awratipun anggen kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados anjangka pejahipun para Pandhawa namung semanten sareng kula damel sarana kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasanta kanthi pawadan negari Ngastina Ketaman Pegebluk. Ewadene niat kula menika kala wau kadenangan dening para putra-putra Pandhawa. Wekasan kula dipun sikara saenggen-enggen Pandya Betari kula nyuwun pangapunten.